kabarengataken pambagya arahayu wilujeng saha pambagya papanggihan dumateng sagung para kadang sutrisno. Mirunggan para tamu sinedahan milya ingkang katembet kiwala pinaralenggah wonten dampar pambagya kanggo semadya. Mugi karahayon wah karaharjan, mugi tansah kaciwa kelawan kasarira wonten ngarsa panjenengan haglobaraken dumateng kawula sakutra. Kawontenipun dekorasi Karang Taruna Citra Mandiri kiden derek jangkepi rantawan adicara piranganten panggih piranganten. Monggo kagem natapi adicara panggih adat wiji widono ingkang wampahing telatah kelelesan sinartan puja donga wonten asanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Tansah amaleng Gusti Kang Hamarbeng dumati mugi pepanggihan kula lan panjenengan tansah kinanjar suka kelawan raharja. Pare wangge sahat mahanani dhumatipun Bapa Suryati anggenipun hamangku karya kinanjar basuki wonten arsanipun Gusti Kang Hamarbeng dumati. Lari kawatangan enjang sami kemakarya salanggaryan audio sound system kondes video shooting sunan kami jel saking ngalalatan tampas kismoyoso ngeplak boyo lali. Syukuran walimatul urso keparang wisudan yang temanten dinggih Bagus Suryo Aditya ingkang sampun kacatu krama kalian kusumaning ayu Roro Vera Wati Atmojo saking panjenenganipun Bapak Parogi Ibu Sukiyarti ijel saking lalatan Karangmojo Banaran Kalijambi Sragen.